Sukma dhisik dhewe sing masuk ning nggon sakku ya nyuwun gending gelang kalung saking Pak Warto ya sawirane kos iki enak bukae oh sawirane 100.000 alhamdulillah ya terus ana ana meneh assalamualaikum waalaikumsalam sugeng dalu Mas Da kula Pak Sudiro Pasuruan nyuwun lagu Gubuk Asmara sing nembang mega duet salam katur Mas Suseno Panjitan yo matur sembah nuwun kalian di untung Probolinggo saweran 100.000 transfer matur sembah nuwun yo alhamdulillah dipinangkani mbok siji yo langsung bae ngedenge sinden ora klasikan ora kandu yo nek kene iki kermanane para warga iki ora nek limbuan iki ora klasikan yo mergo limbuan iki era awake dhewe iki yo diwalek selintru Mas nah kene pijiran diwalek selintru terus giduh lengi ngermit lah iya wah rajin di blantek anu di penggeder rajin ngene iki marahi semangat nduk lah iya mega ngadeg dibuka catetane nek wong apal ya sapa mbokmu ya ora e ya iki tenanan ya positif kok positif genah ya mbok periksa periksa dengkulmu kowe ya waduh saderengipun ngaturaken wilujeng dalu Mas Da. Ya, selamat malam juga, Dek. Ka. Ya. Wah, jenengan iki kok kayake nembe sakit to, Mas. Iya, iki kelerek-kelerek ya aku iki. Lah kuwi iya e. Hah? Ngopo? Kok modho-modho? Jenengan sing modho-modho iki. Ora. Oke, gek jodho. Malahane kok. Lah mulane kuwi. Jenengan ki ngertes mboten ta? Kepiye? Saking gedene rasa tresnaku ki kaya gong suwukan. Gong suwukan bae yo. Luwih gedhe ya, Pak. Yo. Wae, ngono kae. Lah iya. Ning mosok yo iya. Iya. Ora wae, telek. Piye to ki? Malah ditelek-telekke. Ya yo nek percaya, yo. Kiyono pamundutan Gubuk Asmara, Gubuk Asmara. Cepat sembuh ya. Ya, makasih. Ya. Otak jodoh. Kowe barang yo gek sehat. Makasih. Ampun. Lah iya. Lah iya, dibawani. Mangane kene gendere urung cetha kuwi ora. Ora kaya adiku kan nek bawa nying. Nying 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 gendere sing cethok tung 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 nyengkar nyingku ya karena kowe mau grogi kowe mau lho ya Mas rasa grogi nek ora aku iki santai bae ya anggepen kaya kakangmu dhewe kakang ya siap siap kakang Mas bojo ya ya di wiwiti le bawa ningku abi abi Juara kali. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Ya. Masuk ora? Masuk. Ya. Ora tegese nilaine iki masuk ngono ta? Ya, makasih ya doanya. Apa aku ndonga nggih? Ora. Makasih doanya. Ya. Lelampahan kangkang
Lampu niki menyindir aku kok iki. Nyindir piye ta? Lah bathukku. Celang. Wi ngedep kaca kowe iki. Ya ngono ya. Akuarium. Yo. Tresno tulus nadianengku. Bekas Yeah.
ini apa ya orang yang kebien tau, orang dianggap sing orang anggap nih sopo cie, ini aku watuk tenan kok. Iya aja, catetan catetan suara loro to. Nggih. Iki energiane gandeng kowe juara ditampanen kowe. Asik. Ora do guyang-guyu kok. Makasih. Ciki apa iki? Masuk sik ngake ngono. Ya yo rene no, ora ana nek bone kok. Iya. Tenangane tenan to. Jajeng garwane pun kek. Lah kono apa nek ora ngono? Makasih ya. Salah juara loro. Ya alhamdulillah to. Alhamdulillah. Kan delek kok ora iki. Ora sik kon bae iki tenan iki ora drama. Sarange yo. Ya, sarange yo iki. So, sing anu aku sing bahagia Mas Kimpul iki kepiye ta? Baper ya. Kepengen gae wong kene wae biasa wae kok. Awu. Sampun kater nggih Mas. Makasih ya. Ah ora cengar-cengir. Love you. Ya love you too. Ya. Angger ngene kok sing ngono ki ora sebene. Ya. Ya alhamdulillah. Ya mongke nek pinter mesti juara loro. Ya. Juara siji lho. Lah iya juara siji. Lah iya. Wingko carane men kemripik kuwi kolkasen sikek mengko. Kuwi prodo kuwi ora baen-baen. Lah iya, prodo buku tulis. Ya ana pamunutan. Ana. Ning anu iki kelas apa ya jenenge ya?